Sekeca akan lelegan nanti grabi pasuk katanipun. Kelo hati sa kawan
tangga sing prasa. Aja gawe kelo ati aku ora. Aku ora bakal ngon keri. Hae hae. Hae hae. Tuk kena belum. Eh. Ngapa lek? Kuwi iki polahmu koyo ngono nek ngasane Pak Polo, Pak Lurah. Apa lo pun di? Sowan sik nyuwun pangestu. Ngapunten pangling kula, Pak. Nyuwun pangestu sik karo panjenengane. Pak nyuwun pangestu, saken nggih, Pak. Mbok pilih paring dawuh. Mbok pilih kembange. Nggih, paring dawuh napa gratis mboten tak bayar. Ibu pundi, Bu? Oh, jeng. Sekecakaken nggih, Pak. Halo ibu-ibu among rawuh. Selamat siang. Iya, minta lagu nopo? Nersakten lagu. Oh, lali janjine saking ibu sinten. Ibu sinten? Ibu RT. Ibu RT pinten? Tiga. Mengke goyang ngalih bilang nge. Kayang ini nelan satu. Mereka gisampun pikantuk dawuh. Napa? Mbak Eva. Saking Pak Haji Rohmat.